Ngono, kari soleh tok sing durung. Ya. Mula mbiyen eneng cangkriman. Apa? Bokonge ning geger, kentole ning geger. Apa kuwi? Ya jaran kepang kuwi sing ditumpaki sari. Oh iya. Ngono. Jajal Mas Rosid. Bawa pelok patete barang. Sing cakepane ana kidung kae ya keneng. Gegarane wong akrami yo ora apa-apa. Sesa-sesa nggone Mas Rosid nanjake tanggung jawabe. Ayo. Coba. Gegarane wong akrami. Wih, seniman laris ora jamak. Amin. Laris kok dibayar apa ora to, melu kono-kono dibayar apa ora? Nggih to, Pak. Dibayar? Nggih. Kendangku ora mbok bayar-bayar. Wis pirang tahun sih wis kendangku mbok. Nggih, udakara setahun, Pak. Setahun. Ora apa-apa sih aku mung guyon, aku duit tak nggo apa to sih? Lah nggih jenengane Pakake ayam ya ora doyan ya to. Lah nggih. Tak simpen patir nek kebong. Ya toh, diutang kanca ora nyaur. Kuwi tak nggo apa? Nek priyayi Sukasana kene urung iso ning sing ngungkuli aku. Aku wis tau ngobong duit 17 juta lho. Lah nggih jenengan niku priyayi elok. Atase duit 17 juta dibong. Nalika kae aku dibayar lunas. Jaman wayang rego 17,5 juta. Kalong 500 tak nggo nyantuni fakir miskin. Kari 17 juta tak tinggal nang Solo, lali tak inggahke katut nyapu terus diobong kakangku kuwi. Sing nyaron nggo kacamata iki jahat iki. Iki sedulurku tuwa, iri dekne aku di rezeki akeh iri. Utang ra tak wenehi duitku disaponi diobong. Ya, semoga-moga katuta mbarat sing adoh, sebel kok kaya ngono. Lho, ora dosa, ora perkara mayang kok nyarutang 17 juta ini ora aku reneng. Ngono, sepisan kuwi pengalaman sing rada sepet aku. Ya, aja tiru kaya aku ya, Nduk ya. Ora. Ya, Sit. Tutup pondo tuturupa. Apik tibung legena. Among ati pawi tane Aja sengkoke kaya kerupuk abang ijo. Ya. Mbok menawa priyayi Sukasana isih eneng sing ngeparengke mundhut putra mantu menika penggirong kula taksih Joko, Pak. Taksih Joko iki priyayine sregep nek tanggapan bagian girong nek esuk dadi bakul tewel nek awan nglatih kerawitan ning SMP iki guru-guru sing rada nguntungi oke bakul tewel kuwi kok. Alhamdulillah, nek ora payu di madang dhewe mlane awake rada kaya tewel. Iya, sorry sih, sorry. Terus luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel sip
tan kena tinumbas harta tibake jenang gula terus unggahke nang ireng manis ya. Sing asta sapa? Sing asta Mbak Diah M. Mranggen. Oh iya. SM ya keneng, ST ya keneng. ST iki apa? Semarang Timur. Oh iya. Nek STW? Pelatih bal. Lah ya dia ki ya STW ya. Pelatih bal. Setengah tuwa wenak. Apa? Cengkoke lho wenak. Ah iya. Ya. Yo Mas nalikane sapa sing ngandani gawe kuciwa iya terus pesindene kur
Muga-muga bisa bombong penggalihe Mas Memet sing kraya-raya ninggalke desa Kancilan jujuk tekan kene. Tak singgole Mas Oit uga putrane sedulurku tuwa Raka Mas Hadi Purwanto. Sapa kuwi Mas Aji sing gladen ngasta cempurit. Ya uga matur sembah nuwun Mas Felix kepareng gabung. Mayang sakjroning taun duda ya, Nduk. Tahun duda, tahun Selasa Pahing. Iya, sing nanggap wayang sing digawe iki siji wong syukuran utawa mbawahi manten, loro wong sunat, telu wong jengenke. Iya, tahun duda. Nek tahun ngarep sak sirepe tahun duda besok tahun apa? Tahun Setulegi. Setulegi ora duda ora. Iya, mlaku sakjroning setahun Setulegi. Banjur kuwi terus tahun Kemis Legi utawa diarani tahun Bamisgi. Ya, nek rampung tahun Kemis Legi terus tahun apa meneh? Tahun Senen Kliwon utawa tahun Wau. Oh iya, duda meneh, duda. Walah iya mula jroning 2 tahun iki kanca-kanca seni nek pentas aja guntek. Ditabung persiapan tahun duda sepi meneh kowe. Ya. Dadi wong tandur. Ya, dadi wong Daud, dadi wong nyawah. Ya. Sak sirepe tahun Senen Kliwon terus tahun Jemuah Wage lho. Tahun Jemuah Wage. Iya, tahun Jemuah Wage sak sirepe tahun Jemuah Wage balik nang tahun Rebu Wage iki ora duda. Iya, rampung tahun Rebu Wage terus tahun apa nek bar tahun Rebu Wage kuwi? Lah ya mbuh ben dipikir sing ngerti-ngerti.
Nek tak wijangke ning kene terus anane mung kuwatir karo bungah. Oh lah iso. Ngono. Wah iya. Wah jan. Pancen sak windu iki 8 taun dibagi. I pangriptane para winasis biyen. Ngono. Mula awake dhewe iki wajibe tansah nguri-nguri lan ngudi to. Iki piwulang Jawa. Mula winginane eneng acara ning ngendi kae ya ning Semarang itu lho. Narasumbere Mas Sigit Arianto Dalangi Rembang kowe kanca-kanca mburi padha nonton. Mula eneng ilmu sing dipetik kanggo piwulang lan pitutur para putra wayah besok. Ya, aku ya duwe rekamane kuwi. Nek perlu dicateti terus kanggo mulang kanca-kanca. Ya, jan tenan. Nah, coba iki wis antri. Wiwit sambel kemangi terus mingkar-mingkur kalau wau sampun Pak Harno tak aturi sabar. Iki antrine lagu Megat Tresna dinteni wiwit sore. Iya, kira-kira sing nyanyi sapa? Lambu kari Mas Sugeng, Mas Hendrik, Pak Rendi iki kira-kira sing didhawuhi nembang sing ndi to? Ya, sapa jare dalange? Lah iso. Aku aja diwenehi rokok, tak tembangane ra apa-apa. Tenan iya. Biasane dalang-dalang kono-kono ini ora eneng rokoke ora gelem ngaturi. Nek aku ora nduk, justru diwenehi rokok malah ora tak wenehi. Ya, nek ning omah monggo. Ya. Coba gaweke lagu Megat Tresna pinangka tandha tresnaku karo kanca-kanca sing padha nderek mungon kaya ngapa coba. Jen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rino jet ning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa dek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ora ngira yen sliramu citra kamo malah karo prisaya jane iki mau salahe sapa yen ati sliramu megatake tresna ora ngono hatiku uga ora kira saikine uripmu banget sengsara bocah ayu welingku marang sliramu aja teka welas putra putrimu aku wong ora guna apa tur jiwa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa ganti jawabane priyayi putri Wita jen kelingan marang sliramu ayu kaya rino jet ning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa semono sliramu nate prasetyo bunga
susah dilakoni kanthi lila mula aku ra ngira yen sliramu citra ingkang krama malah karo priyaya jane iki mau salah sapa yen nanti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira saiki ne uripmu banget sengsara bocah ayu pelingku marang sliramu aja teka welaso putra putrimu aku wong ora guna apa-apa tur jiwa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa Megah tresna Megah tresna wis digarap maah muga-muga bisa kajiwa lan kasarira isih eneng wektu dawa nduk nganti jam pira lah ya mbok manut karo sing nanggap aku iya sebab apa dhewe desa dhewe cara negara kang mawa tata iya nek biasane mayang ning daerah Mbundu selos-selosan ya nek ning kene iki ya dibatesi ya jumbo karo jarwane Pak Mudi Nur Said wingi bengi kae ben entuk lagone ya entuk lakone ya ya grimingane pelok meneh mengko terus diaturi sambel kemangi terus beduk 3 mau durung oh iya saka Pak Ditoyo kecapi wajan tenan coba sing nyambel kemangi kira-kira sing ndi sing kono apa sing kene apa sing Vita ben sisan le ngadeg ya nyambel kemangi ya buka saking swanten Jaipong ya langsung monggo Mas jangan asam
Mbak Sica. Eneng permintaan ninggal katresnan, terus eneng permintaan meneh lagu Lilo, terus 8-10, terus kunci swarga, terus meneh ana permintaan lagu bandul kunci lan apa itu cinta sabun mandi. Oh ngono. Aduh nyai kuwi to. Kira-kira sing nyanyi sing sapa? Mas Rosid ya keneng. Mas Kampes ya ora apa-apa. Aduh nyai dengarkanlah cintaku tulus dan suci samanya. Wedoke sapa? Wedoke Yayen ya keneng. Kok ya coba dadekke Rama sing kepinuk kanca mburi monggo Mas. Bisa pecah, kayu juga bisa patah, tapi cinta bukan nyai, tak akan bisa berubah sampai tua. Cintaku tak akan musnah. Ayo sih. Cintaku kepada nyai tak seperti sabun mandi, apabila sering dipakai makin habis makin kurang. Percayalah cintaku suci kanyai.
jual baju celana itu semua demi nyai. Aku kerja jadi kuli demi nyai. Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik nyai. Aku rela korban harta demi nyai. Aku rela korban nyawa demi nyai. Cintaku kepada nyai tak seperti sabun mandi, apabila sering dipakai makin habis kurang wangi. Percayalah cintaku suci kanyai. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya linampun kajaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurmu aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung 5 wektu kanggo prasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung 5 wektu kanggo prasta mungkar lan Insyaallah ning ati lem adem ayem. Ya, pancen nyambut gawe ki apa wae kudu tansah eling lawan panembahe kok yo nduk. Lah iso. Wancine ngaso yo ngaso, wancine nyambut gawe yo nyambut gawe, wancine pipis yo pipis. Ya, nek ancen WA ora diijini wis anggere meksa wae mergo ngampet pipis iki dadi penyakit.
Ya. Sing diarani ngampet iki janjane ya apik ning ya kala mangsane ya kurang apik barang. Ya, contone arep tetuku apa wae nek pancen ekonomine lagi ora membaik ya diampet. Apik. Ya, mergo yang terjadi adalah menghindari pemborosan. Ning yen perkara siji kuwi sing diarani bebuang aja nganti diampet sebab yen diampet dadi lelara. Ya, contone pipis terus bebuang liyane ya wancine metu ya ditokke. Ya, ya mbuh nganggo cara sing maneka warna ana sing pamit terus medun panggung ya eneng. Ana sing diwadahi botol aqua ya eneng. Pak Jadi arek ya ning botol aqua. Ya, duh jantenan. Coba pesindene Jiro Lupatmo lagune Ninggal Katresnan. Iki mestuti pundutan saka bolo-bolo Bandengan sing ditujokke Pak Mangkudalam penyipun Pak Nur Rafiq. Ya, Ninggal Katresnan. Aja nganti ninggal katresnan tresna karo budayane dhewe, aja nganti budayane dhewe iki kajajah dene budaya manca ya, Nduk. Iya. Sebab apa? Budayane dhewe iki tansah nengenake adat ketimuran, sopan santun, unggah-ungguh, gulang rasa tepa slira lan rasa nrima. Iya. Ngono, nek ora percaya teko Mas Baskara mbiyen sing mulang aku. Nalika Mas Baskara sing ngasta bonang penerus mbiyen. Ya, kuwi ya panjak. Saiki wis keneng godane katresnan, gulang mebel. Iya. Alhamdulillah awake malih simpuk-simpluk. Lah iya. Coba pesindene Jiro Lupatmo. Ninggal katresnan garap kanca wingking. Heeh. Cicik melu obah ya Nduk.
bisa kumpul kaya tuwekune jaranan jarane jarane jaranan penyanyine lenggah digriming nang Slendru nyongo lho. Ya, Slendru nyongo cicik siap-siap. Gendhinge apa? Isih siji sing durung tak caosi. Ya kuwi dandang gula palaran sing cakepane bedhug 3. Muga-muga kena kanggo tombo sayah wong tuaku lanang saka kecapi. Pak Mudi Toyo kraya-raya ninggalke kulawarga bareng-bareng sak kanca njujuk nang Sukasana Jaten. Ya, sepisan nanjake katresnan marang budaya kang kapindho nuruti apa sing dadi karmane Jundu. Iya. Bedhug 3 buka celuk Mbak Cicik monggo. Ela elo Kang Menir sugeng midhanget sing rukun ing Mbok Sica. Ora ki bonjo sithik ora gabi
Nggonku mestuti dawuh saka ngarsane Pak D Nur Sahid. Entuk lagone ya entuk lakone. Ndak rasa wis pantes lamun awake dhewe mungkasi jroning seneng-seneng sawetara, mengko wanci goro-goro dibajutke meneh ya Nduk. Iya. Mbok menawa pancen sesuk isih padha brai tak aturi nderek wungon, nek perlu kondur bubar bareng rombongan ra apa-apa. Iya. Kurang luwihe diagung pangapura ya Nduk, pancen menungso kuwi tinitah dadi titah sak utah. Oh, sak wantah kok ya sak utah. Titah sak wantah dadi ora eneng sing sampurna mbok menawa ana tuna dungkape diagung pangaksama ora bisa nuruti kabeh. Iya. Iya, ayo padha netepi wajib sawetara dhisik. Kadangmu padha randan becek besok lamun hamendamo baris kang prayitna ya jagat wasesane Ngabathara. Nger Antareja. Wah Anoman piye wo? Anak Anggir Antasena piye wo? Ndak tonton saka kadohan sajaan Anggir sakloron. Nggone lumaku kang mawa gegayuhan. Mbok menawa bisa kababar kelawan Punwa Maradyagi Kandha Jatining arep nyang endi to Nggir? Wo. Sing gedhe pangapuramu ya, Wo.
Dene Antasena ora paring kabar kawan Hanoman jalaran nggonku mestuti dawuh ngarsane Kanjeng Pangeran Werkudara. Iki dina nggone netepi wajib magepokan karo adicara kang bakal dinelar ya kuwi wisudane Kakang Gatotkaca. Mula tiwas kabeneran dina iki bisa ayun-ayunan wedana ketemu kelawan Hanoman Maradhyage rewang-rewangana nggonku bakal jujuk ana Praja Ndarawati wa. Iya wa. Pantes sabdane Kanjeng Rama Pangeran Werkudara. Syarat sarana wisudane adikku si Gatotkaca ora ana liya mung kejaba kinantenan kelawan titis Sang Hyang Bathara Wisnu Mangka. Sak lumahing jagat sak kurbing langit titis Sang Hyang Bathara Wisnu ora ana liya mung kejaba nata Ndarawati Yawa Prabu Kresna. Yen kaya mangkono nggih tiwas kabeneran nandur becik muga-muga tukule apik, nandur apik muga-muga tukule becik. Pun ora bakal megah kangelan. Nggonku tumindak kabecikan sabiyantu marang sapadha padaning titah. Ora ketang nganti jepeng amun-amun pun ora bakal siraing prasetya nggih. Jen kaya ngono ayo wa.
samar pamoring suksma sinuksma yuwinah yo ing ngasepi sumimpen telenging kalebu pambukaning warana taran saking liep layapeng luyo pindha pecating supena pindha pecating supena sumusuping rasa jahati wela dalah babu durung adoh nggon kunjangkake sikil ninggalke papan Guru Traju Trisna iki kepapak wujude kethek kang wis keton tuwek keklek kaharimu diare Anoman iki mesti pancen kepara nyata andane wong Traju Trisna iya pangkat tumenggung aranku tumenggung Ancak Ugra iya sinedya menyang ngendi arep goleki sing aran Gatotkaca yen wis ketemu Gatotkaca bakal tak sengkakno patine tak tigas janggane gembunge tak nggo keset apa dosane Gatotkaca tanpa luput tanpa dosa ning yen tok Gatotkaca klakon dadi ratu ora wurunga Pandhawa saya gembelo ndase lho Kang Sawa kuwi aja baru sinang Maradyagi semingkira tan wurunga nggonmu ngaglah tengah dalan bakal ganggu gawe bakal dadi pamurunging gegayuhan Ratu Gusti wela dalah Ancak Ugra semingkir aku apa semingkir kowe alah dalah ora wurunga iki teka ngrusak aja-aja ndeder wijining pasulayan Anoman ana waran ora bakal bisa ngalahke aku kowe yen meksa kowe maju ora wurunga keneng ndak arani soroh umur soroh nyawa Anoman ora watak wantune wong Traju Trisna tinggal ganggang colong mlayu ning kene margane kowe bakal kuwirangan Ancak Ugra dudu karepe dhewe maju aduh ya jeblakno dadamu ya hoi hoi ya ho ho awas
Kejar kowe ora. Hot. Wah, ya. Awas. Hot. Ya. Hot. Wah. No. Ya. Orang dangin, Nduk. Sat igamu. Woi, Jan. Awas. Wah. Wah. Betul ya. Oh. Awas. Hei. Ha. Weh. Hai. No. Wah. Hai, Jan. Wah. Awak. Ya lek. Keyeng sirahku. Ayo, gebluk. Hai. Hot. Ya. Hai. Lo. Ya. Ayo, maju. Ya. Hot. Dek. Ya. Jan. Ayo tangi. Cekal sikilmu kowe aman. Buat. Awas. Ya. Hot, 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 jebol, lo, colke, aduh ya, ya, awas, hot, ya, aduh ya lek, hot, awas. Hei, ladalah. Ya. Aduh, Jan. Hai. Awas. Hut. Tet. Ye. Aduh, berepet beribatku aduh. Hut. Le. Ya. Ayo tanya. Ojo pijer kon sambat lorong parah. Hot, ha, hot, lo, wah, buat, ya, lo, wah.
Ngono kan ki olahraga. Ora ngantuk. Mas. Hut. Weh. Hut. Yo. Geblung. Hut. Hut. Yo. Mutiar kowe. Hat. Hut. Hat. Jai. Yo. Wah. Sian weh. Ora kalah jamune apa? STMJ. Wah. Ha! Yo! Hot! Hot! Jet! Wo! La! Hey! Hujan. Jeka sikilmu. Hei! Ayo. Tangi om. Tangi lawan. Hai! Jet! Hai! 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 Yo! Yeah! Waduh ya. Hut. Ya. Wow. Ketokno kasedilanmu, Pak. Jan ngece. Wow. Etian. Hut. Hut. Oh. Hey. Hey, hey, look. Hey, nah. Look. Karepe dhewe keparat. Si keparat jeneng sira kaya satriya linu. Ayo, kurang bolo cerayao, kurang setindang ke guru. Ibarat gaman ungkalen demen lungit kanggo natoni mungsuhmu. Maju ke para iki prasasat wis wareg mangan gempalane jagat iki andaning ratu Gustiku Maha Prabu Boma Narakasura wis tepung glanggonku geguru mokal kowe bisa ngalahke yudaku Suralaga Suntan Den prayitna
sun oh